Ojo lalayo sabin melaku-laku utama Koto panembahan seno mati kemati emar su sotan hawalan nafsu auha auha es kebla es iku wah es borongan iki cah kok nyekel ping ngono ndo tilaku oh a e o pasang paliman tapi ilo dinosnya nape nengko duri tine bino tolak salik dengan tawang tuang mugi lin patos saking siku dan ini gusti kang moho kawoso bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah alhamdulillah alamin wa bianisdin wa alamudin jawadin kalau fil kitab binur karim audzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim wa min ayyatihi an khalaqalakum min anfusikum aswa jalitas kunu ila wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah
Inna fi dzalika ayati liqaum yatafakkarun sadaqa wa haladin asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan nabiyyu wa rasuluhu amma ba'du. Sadereng sak sampunipun nun monggo kita tansah sesarengan hang ngucapaken puja puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Allah subhanahu wa taala ingkang napa ing rekalenggan ari punika kita sadaya tafsih den paringi pinten-pinten rahmat hidayah ugi ainayahipun sehingga kita sadaya tasih saged kempal manunggal wonten ing mriki nggih wonten bales menipun ingkang hamku gati panjenipun Bapak Sarmintun Ibu Sumarsih saperlu paring berkah donga pangestu jeneng dipateng Sri Atmaja temanten kekali nggih panjenipun Deno Ayu Roro Dewi Nur Afifah sarjana ekonomi ingkang sampun dipun ajatu krami kalian putra panjalu saking Bapak Haji Muhammad Amin dan Ibu Hajah Siti Rohmat Rohmah ingkang saking Sinere ingkang asesilih anak Mas Bagus Muhammad Ram Doni AMD kanthi pangajap mugia dadosa keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah amin amin ingkang angka kalih salat dan salam mugia tafsir dipun limpahaken dhumateng junjungan kita Nabi sanes Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang sampun ngrintis umatipun saking jaman jahiliyah ngantos jaman islamiyah jaman Facebooker, jaman WA, jaman internetan, nggih jaman ingkang kula lan panjenengan alami sak mriku. Mriki kula minangkani Master of Ceremony utawi sebagai MC saking Campursari Kaloka ingkang dipangasani panjenengan Roko Mas Kang Mas Garjito kepareng gumarak sowan badhe caslipun ngantos ing sak mangke paripurna adicara ing rekalenggan ari menika ugi sampun kadang tur kadang widowati yang sampun lenggah hanggono raras wonten mriki badhe kula jumenengaken sedaya all artis nyanyi bareng urut saking brang sisih kiwa kita tampi sonipun Deno Ayu Roro dari Sangga Buana Keparang jengkar saking Sasono Palenggahan. Oh iya Sundari diputus bose protes mas diprotes karo para pelangganku ingkang angka kalih ugi mijil saking lat-ladan Wonogiri wengkon Surakarta hadiningrat iya ingkang nembe dugi saking kampung ingkang tapsih mambu antimo kita tampi sonipun Mbak Desi Sutreswati kemareng jengkar saking Sasono Palenggahan. Nomor 3 mijil saking tlatah Jawa Timur saking Magetan putunipun Eyang Lawu kita tampi sonipun Eva Hengki Fernando Yusi kemarin juga saking Sasono Palenggahan. Jangkep engkang ongko sekawan kita tampi sonipun sing ayu dewe denok deblong moblong moblong ning ora kaya sempro sinten ta ingkang badhe jumeneng kita tampi sonipun Deno Ayu Roro Cindy Kepyok Andika kepareng jengkar saking Sasono Palenggahan. Lan kula minangkani pambiyoro saking Campursari Kaloka ingkang dipun caosi paringi nami kalian mbok kula jeneng menika Dimas Tasno Kepyo Andika Wahyu Apenonsi Ansaria Busengke Tesna Peyang Atma Negara Mangku Langit Ora Kuat Dijeglokke cekap semanten anggen kula matur kadya sesandi nyawiji rasa manunggal ing suko paswatipun situng dua telok campur sari kaloka pancen elok campur sari kaloka memang buat anda semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawan-kawan. Thank you.
Mboten